Mas. Podang kuning cok restu kirapa asik. Pak Abel Pak Seni.
Nggih mbok menawi ingkang kagungan hajat Bapak Gundul badhe nayub wonten ngajeng. Monggo sareng-sareng kali Mantolo. Nek kinten isin monggo. Kelong-kelong dadi saksi muga sliramu ra bakal jadi wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak Restu Irama Inilah penampilan Bapak Kabul Butiono ingkang kagungan batu bara. Kelong sing tak tonton nyelingake jambane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti sak Ayo Bapak Kabul Butiono. Aku wang air minum kita berbintang. Mereknya beda. Pokoknya Pak Kabul, Pak Parmar iki mau warkani pasugatan gayeng tenan kok. Pak RT lho Pak RT. Ya Pak RT kok delokes lagune anu Bokas Moro. Wah, tenan kok. Niki juragan sate Pak Her, lagunya apa nanti ditunggu ya Pak Her ya. Nanti bergabung bersama dengan Restu Irama. Yuk. Kelong-kelong dadi saksi muga sliramu ra bakal jadi wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir
Pak Kabul Butiono wis renek-enek ning ndi mau. Monggo Pak Kabul. Iki nggene sinten monggo digayengake. Iki Wak. Cepetan sakjroning ati